Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidi sadah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Bini sepuh, para masyayikh, para kiai, keluarga besar Pondok Pesantren Al Yasin ini, ingkang sangat kula ajeng-ajeng pangestunipun Simbah Nyai Zakiyah, para putra wayah, Robo Kiai Fuadi, Mbah Yai Mujib, sedaya keluarga Al Yasin ini, lan bolo-bolo santriwan santriwati pondok areng-areng pondok Al Yasin ini. Alhamdulillah wonten siang menika kita saged pepanggihan, saged ngaos sareng ndherekaken karsanipun para putra Simbah Yai Imron mengeti kinten hadiah dateng para sesepuh ingkang sampun ngrumiyi ini. Mugi-mugi estu-estu napa ingkang kita wontenaken menika estu-estu makbulah indallah subhanahu wa ta'ala, estu-estu mardiyah indallah, lan barokah mugi-mugi lumeber dateng kita sedaya. Ngapunten sanget wawati terlambat kanten nggih mungkin bentene Mbah Yai Marzuki kalih dalem menika menawi Mbah Yai Marzuki telatos menawi mlebet wanti ngecek gulune ayam barokahe tiang-tiang sing telaten ngecek napa mawon sing mlebet dhateng padharane senaosa menika saking sami-sami santri ini, sami-sami tiang muslime, salah satu barokahnya adalah terhindar dari sulitnya pengembalian refleks akal ketika setelah tidur. Dados termasuk barokah wong sing telaten ngecek apa wae sing mlebu nang wetenge, ahalalun am haramun am syubhah, menika adalah kemampuannya untuk segera sadar ketika setelah tidur. Lah kula kan mboten telaten lek teng warung ngoten niku, pokoke ketok ana tulisane halal, ana logone Om MUI Gwedi ngoten kan nggih pun karek mangan mawon. Makane kula jane pun dugi awet rati awal, mboten kok rati awal mboten. Iki sakjane sakdereng Ki Marzuki minggah dalem sampun dugi. Cuman keranten kula nembe sadar ya, ini wow, betah wekdal barokah Mak Sembrono niku. Betah wekdal menyadarkan diri, sadar iki sowan sapa menika betah wekdal. Masyaallah. Wonten siang menika kita sareng-sareng ndherekaken ngaosipun Mbah Yai Marzuki dalam rangka khol. Kula marem kalih Mbah Yai Marzuki. Mbah Yai Marzuki niku termasuk piyanton ingkang awit-alit kula remen, kula idola. Kiai muda penuh semangat, ngalim saestu, lan sing paling benten kalih santri-santri model-model ngeten-ngeten iki hawa keikhlasane, hawa ketulusane menika nyolok. Ikhlas niku kan mboten kena diomong, tapi kan kena dirasakno. Nggih sami kalian jenengan dateng garwane ngoten niku lho.
jenengan tengene garwa panjenengan menawi matur-matur hakikatul amr garwane jenengan ngertos jenengan niku tenanan apa ora. Dek aku suwi gak cedhak awakmu, aku kok kuwangan mbek awakmu niku asline garwane jenengan sadar banget iki ngapusi. Iki jelas gak tulus sih. Ya. Utawi jenengan dipun caosi daharan, dipun caosi unjukan, mbuh kopi, mbuh teh apa-apa. Coba, mas. Enak. Niku ngapusi paham banget niku, Artinya apa yang tekstual yang jenengan tampilkan itu tidak kemudian tidak bisa dirasakan dengan baik oleh orang lain. Bayi Marzuki semangat luar biasa. Kalau ini kadang-kadang izin asline. Bayi Marzuki dengan tanggung jawab yang sebegitu besarnya untuk memimpin pondok, bahkan hari ini ketambahan mimpin Jawa Timur, tapi entengane, longgare, luar biasa saestu, entengan saestu, militan saestu. Lah kula niku mboten duwe penggawean teng omah. Dijaluk itu wong lumuh, Masya Allah, apa mergo pitik mau ya? Alhamdulillah, yang paling penting hanya beberapa poin yang bisa saya tangkap dari beliau itu. Pentingnya awake dhewe iki ngaji. Niki kula kak matur dateng bolo-bolo santri alias ini mawon. Mboten kok badhe ngaturi masyayikh Mbah Yai mboten. Kan kita ini kan berada di situasi pandemi, situasi wabah, situasi balak, situasi yang sangat tidak normal bagi kita semua. Jenengan-jenengan kan mboten patek wajar kalau misalnya ngadakne khole Mbah Yai Imron dengan situasi semacam ini. Niki Pasuruan. Lumrahe Pasuruan niku nek jenenge khol niku pun Masya Allah ngoten lho. Lah iki ana khol kok modele social distancing. Ana khol, kula nggih rada kaget niku, mlebu Pasuruan kok tertib. Kan nggih rada aneh niku. Mergo nuwun sewu, sak ngertos kula Pasuruan niku kan angel jak tertib. Pasuruan niku kan enggak ada undang-undang dhewe. Misalnya qoblal wabak misalnya qoblal wabak. Napa tumon teng kota Pasuruan terus moro-moro ana wong helman ngono. Kopian kaji niku pun niki Aquamin helm. Wa ahsan. Dan ini jauh lebih aman, Mergo niki mboten namung SNI niki SNA, standar nasional Allah Subhanahu wa taala, Kopiahe wis enggak umum. Lah kok niki bolo-bolo sami ngawas. Kok ngagem masker, ngagem social distancing, luar biasa saestu. Masya Allah, kayak situasi ini ngeten iki kula aturaken. Beberapa waktu yang lalu, mungkin sekitar 1 bulan yang lalu apa setengah bulan yang lalu dalam suping antawis kali dosen dinten lah. Kula menika nderekaken sederek-sederek wonten pendopo Kabupaten Kebumen. Dateng mriko niku sederek kula, putrane Mbah Yai Munif asmane Gus Ahmad. Menika ndhawuhaken. Sebetulnya bukan wabak, bukan balak yang membuat kita ini sangat prihatin. Tapi lebih kepada banyaknya para masyayikh kita, para habaib kita yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala yang membuat kita ini harus benar-benar menyadari ini adalah musibah sing udmah. Ini adalah masalah yang sangat berat, masalah yang sangat besar. Wekdal Gus Ahmad dawuh ngoten niku kula kemutan. Kalih wasiate Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Beliau mengatakan, la ya'ti 'alaikum zamanun illa wa huwa asyarru mimma kana qablah. La ya'ti zamanun 'alaikum illa wa huwa asyarru mimma kana qablah. Tidak ada masa di mana masa setelahnya, era setelahnya ini pasti lebih medeni, lebih bahaya, lebih tidak menarik daripada masa-masa sebelumnya. Pasti era-era yang akan datang itu jauh lebih mengerikan, lebih menakutkan daripada masa-masa yang lampau. Ini dari Abdullah bin Mas'ud.
diterasakan ama lau ayinu anna hadzal am khairum min am wa anna amiran khairum min amir, ngoten nggih. Lau ayinu anna amiran khairum min amir wa anna aman khairum min am. Ilang ya, dengarkan betul. Aku ini gak ngomong bahwasannya ada satu era pejabat apa misalnya, siapa misalnya. Oh, sadurunge erane Gus Irsad sampai Gus Mujibi erane sapa? Pak Dade kalian Dade Angga kalih Pak Edi. Oh, era Pak Dade misalnya. Saya tidak mengatakan bahwasanya era Pak Dade itu jauh lebih baik daripada eranya Gus Irsad misalnya begitu. Saya tidak mengatakan seperti itu. Dan saya tidak mengatakan bahwasanya tahun 2000 jauh lebih baik daripada tahun 2005 misalnya. Oke. Ama lau ayyinu anna amiran khairum min amir wa anna aman khairum min am. Walakin fuqahaukum wa ulamaukum yadhhabun. Cuma yang saya maksud adalah ulama lan fuqahamu, kiai-kiaimu sing ahli hukummu, sing pancen ngaji tenan, sing kados Mbah Yai Marzuki ngeten iki modele, kados para masyayikh Al-Yasini sing tasik nggula wentah santri ngeten iki. Mboten patek awet, Pak. Yadhhabun ayyan takiluna ila rahmatillah. Ulama-ulamamu, kiai-kiaimu akeh sing sedo. Summa latajiduna minhum khalafa. Kemudian kamu tidak menemukan dari Nun Sewu misalnya orang-orang yang terkait dengan beliau-beliau, mbuh putrane, mbuh ponakane, misanane, santrine, itu yang layak untuk menggantikan beliau-beliau itu. Summa latajiduna minhum khalafa fayaji'u qaumun yuftuna bi ra'yihim fi jami'il umur fayaslimuna al-islam. Fayaji'u qaumun yuftuna bi ra'yihim fi jami'il umur fayaslimuna al-islam. Kemudian karena ada kekosongan kiai, kekosongan pemimpin, kekosongan masyayikh, kekosongan wong alim, tampil orang yang tampilannya kayak orang alim, modelnya kaya wong alim, gayane kaya wong alim, omongane kaya omongane wong alim. Fayuftuna bi ra'yihim fi jamil umur. Ketika ditanya apapun dia selalu menjawab dengan logika-logika yang ada di otaknya. Fayaslimunal Islam. Dan hal-hal semacam ini atau ifta-ifta semacam ini, kepemimpinan-kepemimpinan orang-orang yang macam ini hanya akan melemahkan, merusak yahdimu niku yaslimu niku maknane padha ambek yahdimu, padha ambek hadmu, padha ambek ahlaka ngono padha. Beda ya. Ngeten ya. Ya dudu ingat angel ngaji dul. Iku bocah-bocah sing ngowah-ngowah ae cah Al-Yasin niku. Ade. Misalnya gini, bahasa Arab angel. Bahasa Arab ketoke lah wong awakmu nggarai ngertimu kan guru-gurumu, kiai-kiaimu. Awakmu sekali rene sing rawuh Mbah Marzuki koyo penak. Iki contohnya kata-kata yaslimun ya. Contoh kayak kata-kata yaslim ya. Yaslim iku mimbabi doroba. Doroba yadribu. Salama yaslimu. Iku maknane padha ambek hadmu. Padha ambek ahlaka yuhliku. Padha. Berbeda kasus misalnya mimbabi alima. Tulisannya padha. Iki lek padha-padha kene harokate uda ya. Ku cetuk kalimat iki kalimat uda. Kok kamu ning Al-Yasin mek ngowah-ngowoh, ngopi. Hatam kowe. Lek mlebune mimbabi alima ya'lamu berarti salima yaslamu. Iku beda. Maknane padha gampe iki lho. Mautul alim sulmatun latusat. Mautul alim sulmatun latusat. Sedane kiai, sedane ulama iku lobang besar yang tidak akan pernah mampu untuk kita tempel, untuk kita tutup, untuk kita perbaiki. Tidak bisa. Makanya sampai didhawuhi mautul alim, mautul alam. Iku ya. Ini beda. Mautul alim, mautul alam. Apa dah? Sulmah iku mimbabi alima, salima yaslamu. Nanek fayaslimu lal Islam ay ahlaka. Iku podo sampai ahlaka yuhliku maknane podo al Islam. Maka ketololan kita berifta. Jadi pakaian santri, kopiah nuwun sewu ya kopiah kaji barang ngono kuwi malah rodok mbulak barang ngono.
tapi gak patek ngalim, wah ini berbahaya sekali, berbahaya sekali. Makanya ono setunggaling sahabat cukup dekat dengan Sayyidina Umar bertanya, dawuh. Suatu ketika ditanya sama Sayyidina Umar, didangu panjenengan Sayyidina Umar, dangu Sayyidina Umar pas erane Sayyidina Umar, padahal padha sahabat iki. Cuman kelasnya beda, itu maklum. Yap. Ini bukan Ziyad bin Labid ya. Beda lagi. Yap. Cara awakmu sing iso nyebabi Islam iki ketok lemah di mata orang lain apa? Ya mungkin cara mergo niku kanca paling ya jawabane cara iso guyon ngono paling jawabane alalah ndang aku dudono lho. Aku ya mesti gak ngerti nih dudono ae. Kemudian beliau mengatakan yang paling sering atau paling potensial untuk menghabisi, melemahkan Islam itu yang pertama adalah zallatul alim. Kesalahan, ketololan, kesembronoan wong sing wis keceluk kiai. Lho niki nuwun sewu niki, mboten mergo napa-napa. Makane kula niku sampai saat niki mau celuk kiai. Kula niku kadang-kadang rada tersinggung bareng celuk kiai niku. Sejene wedi, ping pindhone celukan iki nyebabi kula mboten nyaman ngoten. Nggih, Pak. Mergo kula niku wong sing apal banget sampai dawuh ya habus salihun al awal fal awal. Wa tabqa khusalatun ka husalatis sa'ir. La yubalihimullahu ta'ala balatan. Sing gampang sedo iku biasane sing apik-apik. Sing kiai-kiai iku. Nenek ora patek kiai, wis tenang ae, ojo nemen-nemen nek maskeran. Awet. Nah, lek khusus bahaya niku kudu dijaga tenan. Mergo yadhabus salihun al awwal fal awwal wa tabqa husalatun ka husalatis sa'ir. La yubalihimullahu ta'ala balatan. Sing awet iku generasi CT, generasi dedek, generasi sisa, generasi turahan. Generasi yang sama sekali tidak dipedulikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mati yo kono, gak mati yo kono, terserah. Lah tapi ini generasi lurus, generasi bahaya ini ku pancen pangeran kangen. Pangeran kangen, bahaya ini gak kerasan wisan nang donya. Budal. Nah, sampean kerasan no, pangeran gak kangen blas. Terus tenang ya. Sampean sing betah santai mawon, tenang. Soho sampean ngecek. Tensiku piye ya? Saturasiku piye? Awet. Lah. Pertama niku zallatul alim. Kemudian banyak orang-orang yang tampaknya kayak santri padahal orang ini adalah berwatakkan munafik, kemudian sok-sokan bahas Al-Qur'an. Ya. Jadi orang yang tampilan santri kemudian sok-sokan bahas Quran. Quran ini angel, Pak. Quran ini angel. Kayak tadi diterangkan oleh Mbah Marzuki. Ini kena orang ngaji, orang nyanding bahaya mbiyen kangelan untuk memahami itu. Sulit sekali, Pak. Mboten wonten ibadah yang paling istimewa zahire ngungkuli nyandak cekel Al-Qur'an iku mboten enten. Tapi pada prakteknya bahkan Nabi dawuh nih ngaji yo awak. Mereka kudu majelis ilmu ini afdalu min syuhudi alfi janazatin. Wa min iyadati alfi marid. Lihat tenan. Ganjarannya luar biasa. Bahkan akhirnya enten sahabat matur, "Wa min qiraatil Qur'an ya Rasulullah." Apakah jauh lebih istimewa daripada baca Al-Qur'an Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawabnya diplomatis. Nek kowe gak ngaji, cara memahami Qur'an piye? Nek kowe gak paham cara mengamalkan Qur'an piye? Niki kan sebetulnya kebetulan awake dhewe niku ngekholi Mbah Yai Imron niki kan kebetulan di momen dimana jamiah Nahdlatul Ulama niki adalah pas ulang tahun kepiron lho sewepuh pokoknya lali aku 98 nopo nggih pokoke pun sepuh 98. Mugi-mugi jamiah niki estu dados jamiah sing kiat, jamiah sing pancen dados napa sendenan kita. Kula tasih emu dawuh bapak kula, wekdal kempalan masyayikh tasih wonten suah Mbah Yai Badar. Mbah Yai Mas Badar wonten pundi? Wonten Surabaya. Kula tasih kemutan dawuh bapak kula wekdal kempalan masyayikh kathah ten mriku.
Bapak dawuh NU ini kedah kita jagi saestu. NU ini milik kita satu-satunya untuk kita bawa sowan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, dan NU adalah satu-satunya tempat di mana anak-anak kita akan kita titipkan di dalamnya. Betul saya kemudian dari Bapak ngoten. Monggo kita jagi saestu NU ini. Lah yang paling penting saja nih, ketika kita sudah mulai membahas NU, ketika kita sudah mulai membahas pondok pesantren, mulai membahas para masyayikh, itu sebetulnya adalah yang paling baku yang harus kita benar-benar kita ingat itu adalah bagaimana kita ini benar-benar punya kemampuan dan punya kemauan untuk estu-estu nderekaken, meneladani, memahami bagaimana para masyayikh kita, manhaje opo, bagaimana cara beliau bermuasyarah, bagaimana cara beliau dulu ngaji, bagaimana cara beliau itu bersosial, bagaimana cara beliau berdakwah. Dan ini penting Pak, penting. Dan itu tidak akan pernah kita pahami dengan baik, apalagi sampai kita tirukan. Lek panjenengan nun sewu, panjenengan kagungan putra, kagungan dulur, cik wayahe ngaji, cik wayahe mondok, terus mboten panjenengan support, utawa bocah-bocah sing cik cilik ngono gak ngerti tanggung jawab nek bakal sesuk iki aku terusne mbah yai, aku iki sesuk bakal dadi tongkat estafete para masyayikh, para kiai, gak ngawaki mek ngowah tok nang pondok. Bahaya banget nih. Terus saestu. Muga-muga kabeh bolo-bolo sing do ngaji ning kene alias sini iki kula nderek ndongaken mugi-mugi estu-estu pikantuk ilmu sing manfaat, sing barokah. Estu-estu dibangun kalian Allah Subhanahu wa taala dados lare sing kagungan himmah. Cara bahasane sing paling sering kita mirangaken sareng-sareng, himmatul aliyah, al-himmah al-aliyah menika adalah badrun ni'am. Al-himmah al-aliyah badrun ni'am. Himmah aliyah kuwi cita-cita yang ampuh, cita-cita yang luhur, kemauan yang besar, itu adalah badrun ni'am. Badr itu maknanya wiji. Jadi tabunganmu sing mesti mau betok, tabunganmu sing mesti iso mau jupuk di masa-masa yang akan datang adalah kemauan yang kamu bangun mulai hari ini untuk menjadi sesuatu. Ojo ndek-ndekan, aku dadi santri kudu dadi santri sing muktabar tenan. Kata pun dawahaken ya Marzuki wae nika. Mumpung awakmu jek enom, awake dhewe kan tau ngaji taklim. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, nang taklim itu didhawuhne wa ayyamal hadasah faghtanimha wa ayyamal hadasati fahtanimha ala innal hadasata la tadu. Jangan sampai kesempatan sampean hari ini cik iso mondok, cik iso ngaji, cik ditunggoni mbah yai, cik ditunggoni para ustadz dan lain sebagainya, tidak kamu maksimalkan begitu saja. Awak malah pikiranmu mulai liburan mulai dolanan HP, mulai pedahan tabrakan. Jangan. Kesempatan ini tidak akan pernah terulang. Toh misalnya awakmu sesuk iku duwe kesempatan mondok maneh mungkin di tempat yang lain, situasinya tidak akan pernah sama. Alangkah luar biasanya ketika apa yang ada di areng-areng ini kamu maksimalkan sebaik-baiknya, kemudian kamu geser karena nambahi kuwi. Mulai awal. Pokoknya ini lho hitunganmu iki. Aku iku nang areng-areng wis pirang tahun ngentekne beras pirang kilo. Wis ngurusui wong tuaku pirang tahun. Itu dihitung tenan. Ojo jadi bocah terus sama sekali tidak punya tanggung jawab, tidak punya perasaan untuk kemudian duwe kesempatan iso bekti nang wong tua, iso bales jasa-jasane wong tua. Nuwun sewu ya. Sampeyan iki misale ambek Allah Subhanahu wa taala ditakdirno dadi bocah sing bekti, dadi bocah sing apik luar biasa, gati mbek wong tuamu luar biasa. Itu tidak akan pernah mampu untuk ngimbangi jasa-jasane wong tuamu nang awakmu. Iki misale awakmu ambek Allah Subhanahu wa taala ditakdirno dadi wong apik. Dadi bocah sing gampang ngladeni wong tua,
bekti ngladeni wong tua. Itu pun sama sekali tidak cukup untuk membuat kamu itu mampu membalas jasa-jasa beliau. Apa maneh nuwun sewu misalnya awakmu ambek Allah Subhanahu wa taala iku ditakdirno dadi bocah sing super sobek, super ruwet. Sing ana nang pikiranmu iki mek mbantah, sing ana nang pikiranmu iku mek seneng, sing ana nang pikiranmu iku mek dolan misalnya. Pokoknya piye amrih wong tuamu iku tensine di atas 140. Semakin jauh, semakin jauh. Makanya wonten ulama niku ndhawuhaken bekti iku sing paling penak iku ba'da wafatil walid. Bekti iku paling lha iya. Iku lah awakmu duwe kesempatan kefutuh mbek Allah Subhanahu wa taala. Lho nggih. Masalahnya kan niki. Inna rajula yamutu walidahu wa huwa aqun lahu. Ana bocah santri, ya muga-muga duduk santri alias ini. La yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma. Dilalah kersane ngalah, dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala. Ngomongin kersane ngalah kok dianggap keliru. Dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala, wong tuane iki sedo, dua-duanya sudah meninggal, wa huwa aqun lahuma. Dia sama sekali belum punya kesempatan untuk berbakti. Utawa delalah ya jane nyanding, tapi pancen gak iso ngladeni wong tua. Gak iso ngladeni wong tua. Wa huwa aqun lahuma. Fayadu Allah taala lahuma wa yastaghfiru anhuma. Fayaktubuhu Allahu minal barin. Delok bakdo tiang supaya wafat, dia akhirnya terbuka. Ya Allah, aku mbiyen zaman bapakku sugeng, zaman ibuku sugeng, kok urung sempat ngladeni, kok sempat gati. Saiki ngundang tangga-tangga, ngekholi, ngundang sanak raket, ngekholi, nahlili dan lain sebagainya. Banjur wong tuane di ngapura. Ketulis dadi wong sing bekti dek ini. Bocah nih, cik ditulis dadi wong bekti. Sing paling angel niku sing kabeh kitab sepakat niku nek ana murid dosa mbek guru, niku angel ditobati. Ditobati nek angel kakaruan nggih, tenan. Tobaté makane awakmu selama nang kene. Oh iki ngono tenan ya. Selama nang pondok areng-areng. Awakmu sing tertib tenan. Aku tau ngaji ya aku ragu mbek awakmu. Nang Ihya nih, makan Mbah Yai Sojene, Mbah Yai Marzuki kan dahune kitab Ihya. Kulo yo gak tau ngaji wis mek yo sapa lho daripada gak duwe acara wis maca ngono tok. Sing ngaji niku niki ramane Mas Autor niki sing ngaji. Ning kan masalahnya kan kulo krungu ngono lho. Dadi aku krungu. Lah krungu kadang-kadang terus juga apal ngono lho. Temeriku didhawuhne, nek awake dadi santri pengen berhasil. Mas-mas alias ini sampai ini aku pengen jadi ahli ilmi ora? Sampai pengen berhasil gak ngaji? Resepe Dawi Imam Ghazali salah satunya adalah falyakunil muta'allim li muallimihi ka'ardin damisah. Falyakunil muta'allim li muallimihi ka'ardin damisah. Niki sailing kula nggih, tapi kena mau cek. Tapi insyaallah gak keliru ilinganku. Falyakunil muta'allim li muallimihi ka'ardin damisah. Nalat mataran ghazira fatasharrabat jami'a ajwa'iha wa az'anat bil kulliyah liqabulih. Sebisa mungkin santri, murid nang ngarsane gurune iku kaya ardin damisah. Dia harus punya mental, mempersiapkan dirinya, membangun dirinya di hadapan gurunya. Iku koyok tanah sing damisah. Damisah iki kosok balene ya bisa. Jadi damisah iki apa ya? Damisah niku subur, Nalat mataron ghazira, wis subur, gawan bayine tanah iki tanah apik, penak ditanduri, kemudian mendapatkan curah hujan yang cukup. Ya, fatasharrabat jami'a ajwa'iha, dan dia juga siap untuk ditanami pohon apapun, ditanduri wit-witan apa wae, buah-buahan apa wae, tanduran apa wae sangka gurune. Wa az'anat bil kulliyah liqabulihi.
sama sekali tanpa reserve. Guru ini arep mulang opo wae, arep mengarahkan apapun, siap. Sama sekali tidak membangun menjadi murid-murid sing dablek, murid sing nakal, murid sing acara dewi. Makanya itu terasakan faida asyara ilaihil muallim bidarikin fi ta'allum falyuqallidhu. Aja pisan-pisan ana murid diwarai gurune, didudoi gurune, diarahkan oleh gurunya, kemudian gawe acara dewi. Faida asyara ilaihil muallim bitariqin fi ta'allum falyuqallidhu wal yada bi ra'yihi aja ana murid duwe acara dhewe, duwe pikiran dhewe, duwe angan-angan dhewe, duwe bayangan dhewe. Wah, guruku iki kuno, guruku iki desa, guruku tinggalan zaman, guruku metodenya buruk, metodenya dan lain sebagainya. Wal yada bi ra'yihi fa inna khata'a mursyidihi anfa'ulahu min sawabihi fi nafsih. Ini dari Imam Ghazali. Mergo sak salah gurumu iku tetep bakal luwih manfaat kanggo uripmu daripada penemuanmu dhewe, daripada dilalah awakmu pas tepak mungguhmu. Fa inna khata'a mursyidihi anfa'ulahu min sawabihi fi nafsih li anna tajribah tutalli'u ad-daqa'iq. Sailengku ngoten. Li'anna tajribah tutalli'u ad-daqa'iq. Mergo pengalaman-pengalaman yang dibangun oleh para masyayikh, para kiai-kiai, para sesepuh, para asatid itu gak kena ditawar. Dan dari situlah kemudian kita semua sebagai santri ini benar-benar mendapatkan sir. Muga-muga kula sampeyan kabeh niki estu-estu dicatet dadi santri ini para masyayikh, dadi santri ini para kiai-kiai ini. Wow, sing sampun kula sebataken wonten ngajeng. Masyaallah, kowe awake dhewe niki sak repotan nggih. Mane kula nyuwun kanthi saestu. Monggo lah. Niki kan enten virtual nggih. Nggih, kan kuatah mestine wali-wali santri wonten ing dalem saestu. Terus panjenengan nuwun sewu para wali santri. Niki kedah panjenengan semangati saestu. Adik-adik niki supados aja sampai mulih lek ilmu nang areng-areng wong entek. Aja sampai duwe cita-cita boyong nek saene ilmune para masyayikh alias ini durung mergo mulih. Wes nang kene gak kira kamu kok daripada kamu nang omah kok mending ngowah-ngowah nang kene to. Gak kira ngono, gak kira. Jenengan kedah lah. Bagaimana jenengan kedah nyemangati saestu dateng sedaya. Dorong nyemangati. Ampun waleh-waleh. Bapak kula niku nasihati kula nang ngeten tok. Nasihati kula terkait anak kula, mboten terkait kula. Lek kula pun angel dinasihati pun kadung kawak pun kadung telat, Pak. Nggih. Bapak kula niku kan santrine ewon. Santrine kan ewon bapak kula niku. Dewe abah. Aku ngatasi santri sakmono mbane, noto santri sakmono mbane iso. Ngatasi anakku dhewe gak iso. Biasa. Dokter yo gak patek mandi nyuntik anake. Dokter iku lek nyontekne anake yo nang dokter liyane. Nah, biasa ngono kuwi. Diatasi dhewe kaya, "Jangan makane aja pisan-pisan aku kiai yo, anakku gak usah mondok." Anak gak usah mondok, kaulange dhewe gak dadi dol. Bapak kula kurang kiai piye? Wah, anake dhewe nggih bulet. Lha saestu niku. Lha saestu. Mangane adik-adik kabeh, baik putra maupun putri. Lho niki penting nih. Kabeh kados kula aturaken. Harus benar-benar membangun cita-citanya aja ndek-ndekan. Sementing aku kan mondok, wis pokoke mondok. Lah aku gelem mondok alhamdulillah sak desa gene semondok kecuali aku. Lah nyapu ngaji bareng aku mondok tok bapakku wis luar biasa mareme. Kuwi antarane anak mbek bapak padha bahlule, paham gak? Lah tenan ya. Lah saestu. Mangane nuwun sewu para wali santri teng dalem. Niki anak jenengan pun dangu mboten mantuk niki mesti kena pandemi niki. Nggih to, pun radi dangu mboten mantuk to. Mangken mantuk langsung aja jenengan aja waktu social distancing, badhe salaman, salamane gampang. Lungguh sik. Kitabmu buka kabeh. Buka kabeh, kitabmu buka. Waca. Jenengan masih gak iso maca, gayane ngoten niku tenang mawon. Sing tegak ngoten niku wis mboten apa-apa. Wacan-wacan. Apa pelajaranmu? Anu Pak, apa pelajarannya misalnya? Imriti misalnya, utawa Alfiyah bahkan. Wacan-wacan. Bocah kok ketoke rada mboten patek fasih nek maca, rada mamang ngoten.
Piye kuwi mau mosok gurumu maca ngono kuwi tekan mikir lan jenengan gak anakmu le jenengan ya awakmu biyen iki jane diulang apa wae ngaji ya gak tau mau takone malah sok takone ya Allah le kok kumen awakmu kaya Allah dikai mangan apa ora kambek nyai ya Allah kowe iki disuguhi apa kok kaya ngene ya kok malah gudiken kabeh lah padahal gudik min lazimi santri ora gudiken iso ora ngalim mesti ya ya kaya ngono kuwi lho maksudnya ya ya ora ngono kuwi tapi ya ngono kuwi lho bingung aku yang bahasane nggih jangan dengarkan omongan Masya Allah niki kisah nyata nih niki kisah nyata niki mim babi tahadus bin nikmah nuwun sewu zaman semonten niki ceritane bapak kula rawine bapak kula ngeten lho dadi nggih muktabar rawine muktabar ngeten lho yen oleh mboten percaya kali kula tapi kedah percaya lho bapak kula niku sekolah SR kelas sekawan apa kelas pinten yen SR iki cara saiki anu apa jenenge SD nggih cara sakniki kan SD ini namung cerita mawon Gus niki nuwun sewu niku lek ngaji kan pun bahaya maksud ki yo ngaji ada cerita tok ya Pak manten niku wonten sedereke tukang misanane napa sinten ngaten niku kalian ramane dipun tumbasaken sepeda ontel. Wah, sepeda ontel cara sakniki sepeda motor sing sae, Pak. Sepeda ontel sing mereke suwae. Namine lari, niki bapak kula, jeneng aku cek bocah zaman semono. Wong cek kelas 4 SR, berarti kelas 4 SR niku kira-kira yuswa pinten? Nggih, mungkin kira-kira berapa begitu saja. Kan bapak niku sekolah radi awal ngoten lho. Bapak niku sekolah radi awal. Lan nggih mboten patek tenanan ketawise. Lek ningali ceritane tiang-tiang. Pak Mas dipun sebataken asmane. Niku dipun tumbasaken sepeda kalian Pak D. Loh, kowe pengen to dah? Bapak kula ini kan asmane yen alitane Komarul Huda. Makanya ngantos sak mriki beberapa orang yang cukup dekat dengan beliau menika nek ngaturi Gus Dah. Kanten, lho, kowe pengen to dah? Kak tuh kok nek pengen. Pokoknya kowe nerusnya sekolah. Kowe sekolah wae nang Kediri, nang kutha. Kowe sekolah nang kutha, kak tuh kok sepeda. Bapak kula kelas 4 SD, jawabane pripun? Mboten, Mbah. Mboten, Pak. Kula gak nderek jenengan mawon. Mboten kula mboten pengen, Pak. Kula namung cerita tok. Mas niku ditumbasaken peda kalih ramane. Kula mboten pengen. Kula pengen ngladosi jenengan mawon. Kula gak ngaji. Kula gak ngaji kados jenengan mawon. Dan niki. Makanya aku winginane protes Pak Yazid. Pak Yazid niki riyen mbaturi kula tilem nggih kalih kula, sing nyepakne adus kula nggih Pak Yazid ni. Sing tukang ngapusi kula nggih. Tapi nggih mungkin niku nyebabi manfaat ilmune. Ada beberapa hal yang tidak menarik ketika membangun atau mengframing para masyayikh kita. Nggih nuwun sewu ini watak-watake santri sing kadang-kadang aku gak patek demen. Jenengan nyeritakne manakibe Kiai Mujib terkait ilmiah Kiai Mujib, kengalimane Kiai Mujib, dirasai Kiai Mujib, kitab-kitab waosane Kiai Mujib. Niku kadang-kadang santri gak patek tertarik. Tapi luwih tertarik nyeritakne keramat-keramat Kiai Mujib. Paham ya? Paham maksudku gue? Iya toh? Ya ayu luar biasa tamu niku misalnya ya ayu tapi gak tahu bahas keilmuan nih gua kadalik kula niku duwe paman delalah kesane ngalah kula niku duwe paman masyhure gak karuan terkenale gak karuan tapi wong-wong sing do terkenalne niku terkenalke kamate karomai. Lah padahal jenenge karomah, keramat niku jan mahdul minnah minallah Subhanahu wa taala. Tapi tidak pernah membahas bagaimana beliau itu berproses menuju itu. Bagaimana beliau kemudian mendapatkan atiyah minallah Subhanahu wa taala rupa karomah itu nanti dibahas. Mboten nanti dibahas. Lah padahal nuwun sewu, paman-paman kula niku mboten ngalim. Tapi mboten nanti dibahas. Lah kami sebagai santri niki sangat tersinggung nek
dibahas babakan ngoten niku terus ora dibahas keilmuane. Lah buat apa? Wong keramat itu rodok gampang. Wong dukun kadang yo keramat to, Pak. Keramat niku rodok gampang. Lek ngaji kiai tenan, paham tenan, kayak Mbah Yai Marzuki koyo Mbah Yai Mujib ini angel tenan, butuh proses saestu, butuh matlaah tenan, butuh tirakat tenan. Lah lek keramat itu iso ngilang, iso mabur, iso dadi piro. Setan kan biyen wis ahli kuwi. Gak usah dadi kiai. Wah, enek jenenge kiai haji syaitonir rajim, gak enek. Wis paham ngono. Wis iso. Wis ngalim. Lah, saiki ya, betapa ulama kita memandang hal-hal semacam itu rendah. Sama nek tahu ngaji minhaj misalnya, ngaji minhaj. Mergo wingi niku kula niku kan termasuk sing kula protes ya Nus. Sampeyan niku enggak oleh nyeritakne mek trimo keramat-keramate Mas Syahib Ploso iki gak oleh. Mergo apa? Mas Syahib Ploso itu mulai cilik ditotong ngalim sampai Mbah Yai Jazuli, dididik ngalim, dididik ngalim. Makanya jenengan nek pengen putra-putrane ngalim, yo mulai cilik ditotong ngalim. Rata-rata paman-paman kula nggih termasuk bapak kula barang rata-rata itu usia 8-9 tahun menika sampun cekap ngaos Minhajul Qawim kalian cekap ngaos takrib. Ya takrib kalian Minhajul Qawim. Rata-rata di usia segitu. Lah awake dhewe rata-rata usia 8-9 tahun ini rata-rata pencekap dolanan bakso dor, paham? Angel dadi kiai iki angel tenan. Mangane awakmu mumpung awakmu saiki ning alias ini ngaji sing tenan, Mas. Tenan, ngaji sing tenan. Wes innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yabghadu ma saffa minha. Ana sing dawuhne wa yabghadu radailaha wa ma saffa minha. Aja sampai awakmu kok pokoknya aku iki mondok, pokoknya aku iku nang pondok tenang, bapakku gak ngegeri, wis selan lancar, alhamdulillah. Oh jangan. Sampeyan aku kudu iso kaya Mbah Yai kae. Aku kudu iso kaya Mbah Yai kae. Piye amrih kiai-kiai kabeh kae ilmune tumus nang aku. Ilmune nresep nang aku. Kudu ngono kuwi, aja sampai gak. Kok kula aturaken di awal bahwasanya masyayikh kita ini banyak yang dipun pendhet kalian Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe susah tenan. Nek sampean-sampean iki gak menyadari betul tanggung jawab sampean untuk mengemban amanat di kemudian hari. Wah, yo ngeri lho, Pak. Ngeri banget. Ngeri banget. Apa meneh awakmu gampang ketut, gampang terpengaruh. Nggih. Di kesempatan kali ini mugi-mugi kula nggih nderek donga mugi-mugi para masyayikh ingkang wonten iki estu-estu dipun jagi kalian Allah Subhanahu wa taala, khususipun para masyayikh pasukan-pasukan nggih cukup kathah lho kapundhut para masyayikh itu saestu insyaallah. Makane kula isin tambah wedi ae lah ya Mujib niki jek rada masyhur celuk Gus makane alhamdulillah rada aman Gus niku kan jek rada piye ngono ora mek awake dhewe Kula niku seneng celuk Gus, tapi tidak celuk kiai gak sedemen. Mergo monggo Gus iku cara najis ngono rada makfu. Keliru pantes. Lha saestu. Pun to. Sampeyan mbok anake sapa wae. Anake sapa wae, sampeyan putrane sapa wae, segagah apapun orang tuamu, nek sampeyan niku ora duwe himmah, ora duwe cita-cita yang luhur, sampeyan niku ora duwe kemauan yang tinggi, semuanya akan gak ono gunane, saestu. Makanya bahkan Nabi kan jelas nek dawuh nih mambatto abi amaluh lam yusri bihi nasabu. Saman boleh lahir dari rahim siapapun, wong hebat kaya apa sing melahirkan kamu, orang tua kayak apa ampuh sing lahirnya awakmu, tapi awakmu tidak membangun pribadi sebagai pribadi yang mumpuni tenan, gua gak jadi apa-apa awakmu, gak jadi apa-apa. Makanya nek sampean tau ngaji Dalilul Falihin. Oh, sama tau ngaji Riyadhus Shalihin ora? Nah, ngaji Riyadhus Shalihin itu duwe sarah, salah satu sarahnya namanya Dalilul Falihin. Nang kono kuwi sailingku tok ae, wong iling-ilingane tenang ae, aku kliru gak apa-apa duduk kiai lho. Sailingku niku ono dawuh ngene. Wa mal fahru. Ngeten intine. Jadi tenggene Dalilul Falihin itu didhawuhaken. Orang itu kalau pengen bangga akan dirinya, tidak mungkin kemudian dia itu harus narik mbah-mbahe,
Wa mal fahru bil azmir ramimi wa innama. Wis eling aku. Wa mal fahru bil azmir ramimi wa innama. Lha iki bedane aku mbek awakmu. Nek aku kan lali tapi ono sing gak iling-iling ngono lho. Nek awakmu kan mulai awal lali. Wa mal fahru bil azmir ramimi wa innama fahrul ladzi yabdil fahr bi nafsihi. Iki persis kaya dawuh nang Ihya. Persis dawuh nang Ihya. Asyaraf bil himamil aliyah la birrimamil baliyah. Kita tidak boleh kemudian hanya membanggakan Mbah Kuil, kakek nenek saya, kakek moyang saya, orang tua saya. Wus wong hebat luar biasa. Awakmu ki cara saiki, cara bal-balan nu pantese jagomu MU. Cara pantese jagomu MU. Jagomu MU atau AC Milan. Orang-orang yang selalu bangga pernah biyen tahun 90. Oh, ya. Biyen tahun 80 klub itu luar biasa biyen. Orang yang sangat menikmati masa lalu sama sekali tidak pernah melihat masa depan. Ya aku gak seneng MU, aku seneng bal-balan juga gara-gara MU. Itu cukup salah. Uang itu iya Pak Moy. Jangan mudah disimpulkan, tidak seperti itu. Tapi aku kan gak pakai duit tikot sing jazim neng gini bal-balan yo. Gonta ganti kan jagone. Jagone gonta ganti menyesuaikan. Nggih. Masyaallah. Lagi saya itu. Asyaraf bil himamil aliyah la birrimamil baliyah. Kowe nek pengen mulya, bangun cita-citamu setinggi mungkin. Ojo tuman ngagul-ngagulno mbah-mbahmu, paman-pamanmu, apa meneh tanggamu. Lho, wonten niku. Buanggane gak karuan. Nek kula niku anu, kalih Yazid niku celak sangat. Ngono bangga. Kudune kan diuber. Nah iya ta. Lah iya misal aku umat sowan kan aku ya kudu nguber. Musabaqah itu kan penting bagi kita. Duduk hasud lho ya, duduk hasud. Masyop gawan bayine menungso iku hasud. Oh kan Mbah Yai Marzuki dawuhne ngoten niku. Dawuhne betapa tinggi potensi hasud dengan sesama. Sakjane niku gawan bayi, Pak. Kula tasih kemutan kali dawuh Imam Mawardi. Lagi nalika nyikapi hadis Mbah Kanjeng Nabi, al mukmin ilfun ma'luf. Al mukmin ilfun ma'luf. Menungso iku kudu membangun pribadinya secara menarik dan layak untuk disayangi, layak untuk ditertariki. Kudu ngerti dul. Testimoni pengakuan orang lain itu penting. Ojo mau anggap kowe iki urip dhewe. Jangan sekali-kali kamu merasa bahwasanya saya ini hidup sendiri, gak urus wong liya, terserah wong liya arep ngomong apa, penting aku ngene. Gak iso. Kowe sok lek mati, kowe rencanamu mati apa ora? Iki rencana lho, kamu duwe rencana kuwi apa ora? Mau rencanane ora, mau rencanane teko kuwi mesti. Lah iya to, qul innal mautal ladzi tafiruna minhu. Lah iya, wis panggah teko ae wae mlayu nang ndi ae, wae ndelik ning isor saka ndi ae, panggah teko ae. Kowe sok nek mati. Umumnya yang pasukannya enek pemberangkatan jenazah apa? Apa jenis upacara pemberangkatan jenazah? Enten bukan pasukan? Enek toh? Ya padha toh ambek Kediri lho. Jenazah niki saya mboten. Enek pertanyaan ngono gak? Lah kowe gak ngurus tanggamu, gak ngurus wong liya, gak ngurus testimonine wong liya atau tidak menganggap penting omongane wong liya. Lah lek moro-moro tangga-tanggamu, wah, ruwet ya Allah. Lagi langsung bahaya ini dawa antum syuhadaullah fi ardih. Positif. Beberapa kali ayat yang kita temui itu kemudian mementingkan testimoni atau bagaimana kita muasyarah dengan sesama daripada bagaimana kita ini muamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Beberapa ayat. Lah iya ta, fa amman a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Dhisik dhewe iku a'ta. Pokoknya awakmu itu gati ambek wong liya, apik mbek wong liya, potensi kebaikan-kebaikan berikutnya itu akan bisa kamu dapatkan. Lah iya lho saiki lho, Mbah Kanjeng Nabi sejeneng dina diaturi. Wah niku tiyang putri niku Kanjeng Nabi. Tiyang piantun putri niku luar biasa saestu. Dalu mboten nate tilem. Injing mboten nate mboten poso. Mboten nate mboten poso, siam terus. Wah ibadah luar biasa. Tapi sayang, bakhil. Ki lek omong niku judese mboten karu-karuan. Wah anggere omong niku minimal 5 pasang kuping niku mesti nyos.
Dari Kanjeng Nabi, lah terus apike konti. Apa yang akan dibawa sowan kehadirat Allah Subhanahu wa taala? Ini dari Kanjeng Nabi. Penting banget, makanya al mukmin ilfun ma'luf. Temriku niku dawuh Imam Mawardi, mumpung kelingan niku kok lali neh aku. Wong aku lali kok gak duwe persiapan apa-apa, sementing kula apa ilang ngono ta. Di situ itu Mbah Kanjeng Nabi menerangkan bayana annal insan niku maksudun bil adiyah wa mahsudun bin ni'mah. Annal insan bayyana bihi annal insan maksudun bil adiyah wa mahsudun bin ni'mah. Menungso iku lahir cepot, iku langsung menjadi sasaran empuk untuk disakiti orang lain. Makanya ora usah sok-sokan kowe misalnya dolanan sosial media terus ngupload kok semua orang menyakitiku, semua orang tidak ada yang peduli kepadaku, dunia begitu kejam kepadaku. Kuwi ket mbiyen dul, kuwi lahir wis ngono kuwi situasine, ora usah nembe sadar ketok nek kowe iki telat sadar, paham ora? Kayak itu kenapa harus kamu upload? Itu semuanya mengalami, semuanya merasakan, paham ora? Ora usah pamer kesusahan, kabeh wong susah, paham ora? Oh, usah pamer tersakiti, madlum dan lain sebagainya. Kabeh wong iku tersakiti dan termadlumi. Jadi kok usah, ya Allah, dunia begitu kejam kepadaku. Senggawe donya iki pangeran kowe iki suudon mbek pangeran dul. Paham ora? Ya wis ngono kuwi, maksudun bil adhiyah wa mahsudun bin nikmah. Dan ketika kamu mulai tumbuh besar, mulai ngaji, mulai nyantri, mulai sekolah misalnya, mulai pinter, awakmu mulai pinter, awakmu mulai iso maca kitab, awakmu mulai iso nerangne, awakmu mulai ditampa wong, mulai masmuk, kanca-kancamu mulai iri. Awakmu mulai metu nyambut gawe, mulai iso ngasilke dhuwit, kanca-kancamu tambah iri. Mau awakmu payu, senajan wong tuane khilaf ngepekno mantu awakmu misalnya, tambah nemen irine. Maksudun mahsudun bin ni'mah. Semakin banyak nikmat yang kamu peroleh, semakin tinggi rasa hasud yang akan kamu rasakan. Tenang ae, pancen ning donya semono kuwi. Nangge. Fa idza lam yakun alifan ma'lufa, nek kamu tidak mampu membangun pribadi, itu Imam Mawardi. Ketika kamu tidak mampu membangun pribadimu sebagai pribadi yang menarik dan layak memang untuk ditertariki, tahtafuhu aidi hasidi wa tahkumu alaihi ahwa wa aadi. Wis pokoke isine statusmu mek nolong sotok. Nek kowe dari awal tidak membangun pribadi secara menarik, wis to, statusmu isine mek ya Allah. Ya Allah. Kowe ora zikir, kuwi tahassur nelongso, paham ora? Sambat-sambat, Sombat. Pokoknya kalau misalnya ono majelis sholawat misalnya Ar-Ridwan, misalnya majelis sholawat opo, Al-Mustafa, Al-Mujtaba, kowe mesti gawe majelis sambat. Majelis as-sambat. Langgil positif gue. Makanya muga-muga santri alias ini, santri ini Mbah Yai Imron, muga-mugi estu-estu dados laris sing padang, lari-laris sing ilmiah amaliyah, lari-laris sing ahli ilmi ahli khair, ahli ilmi ahli khair. Wis muga-muga kabeh ngalim-ngalim lah pokoknya. Supaya sampean ngalim, sampean dadi apa beres, Pak. Tenan wis to. Sampean ngalim dadi apa beres. Mangkane kula biyen semangat gak karuan kampanye Mbah Yai Mujib mergo Mbah Yai Mujib ngalim. Mergo lek wong ngalim wis to arep dadi yo mantri santri, jiwane gak mungkin. Wis to, kula pun yakin pol. Kiai Mujib tidak dadi bupati, tenang, gak mungkin hilang santri nih. Hilang ora santri nih? Gak mungkin hilang. Paten dan semakin menyenangkan. Santri tenan ngono kuwi. Lah kadang-kadang ono santri sing pancen biyen gak lulus yo enek. Enek santri ku penak-penak mondok ngene iki, moro-moro wong tuane atraksi. Ya kan wong tuane macam-macam ya. Kan jenenge yang sepah niku kan mutanawiun gitu macam-macam wae. Atraksine ono ndelok tanggane moro-moro ditampa ning kerja ning ndi ngono. Kupuh. Padahal ya urip-uripe dhewe, anak-anake dhewe. Tapi kebahagiaan, kesusahan, kemudian hal-hal penting dalam hidupnya ditetungkan tanggane. Ya sang goblok ya.
Lah iya to, makane awake dhewe kudu dadi pribadi sing pancen nyekeli kitab tenan. Nek ora ngono nelongso lha saiki lah. Contone dalile penak-penakan. Awakmu ki kebahagiaanmu apa jere atimu ambek pangeran, apa jere atimu ambek tanggamu. Terserah. Contone melu tanggane ngene contone. Wis penak-penak ngopi, disuguhi bojone kopi. Disuguhi bojone kopi pahit ya. Mergo kan gak kuat gula misalnya. Tapi padang, ati padang. Wis penak, wis penak. Alhamdulillah, matur suwun bune misalnya kan ya. Matur suwun Bu, matur suwun wis diombe. Ngerokok senajan utang, cik cik enak. Moro-moro tanggane nyopo. Loh, Pak, monggo badhe medal riyin, nggo pedah anyar. Wong ono plate. Kok nyebabi aku gak iso turu? Paham ya? Oh, berarti pancen kebahagiaanmu apa jere wong liya, paham ya? Rada awan titik moro-moro bojone tanggane ngedukne kulkas 19 pintu misalnya. Sing 2 pintu tinggi kulkas lumrahe normale, sing 17 tinggi kulkas atine tangga-tanggane, paham ya? Ben rada adem. Iku kesalahanmu dhewe. Salahmu dhewe. Lho kudune asline kan kudune tenang ae dhewe, santai mawon, santai mawon. Kudune tenang. Makane tuh, niki Pak, kula cerita ngeten iki pede mawon, kanten asline watak-watak ngeten iki mboten kudu wong-wong biasa mboten. Kadang gus-gus barang yang duwe watak model ngoten niku, paham ya? Nah iya, gus-gus kan kadang-kadang yang greget nih. Kula ki pede mawon ngomong niki kiai gak wani duduk kiai. Lek ngomong gus ya rada kendel wong. Padha guse nyapa. Wong KTP kula nggih asli. Oh, makane kula mboten nate. Tangketi, jenengan sinten nggih? Kula Gus Kausar, mboten nate. Saking yakine Gus kula gak mungkin cepot. Mboten mungkin gak sebut nih. Jenengan sinten? Kula niki Gus Kausar. Gak mungkin. Aku paten no. KTP ku paten. Aku kan gak Gus naturalisasi. Lah iya ta, nggih. Makanya Gus Mujib ngebel kula swingi santen. Assalamualaikum. Dalem Mujib Imron saking yakine kiyaine Gus gak mungkin cepot. Tapi nek kiai-kiai anyaran, Gus-gus anyaran utawa santri biasa ngono mau dipek mantu kiai sinten? Dalem Gus Yazid misalnya. Naturalisasi, Gus naturalisasi ku sangel. Ya, santai, tenang aja. Ini kan kanca kula di alhamdulillah sepindah malela mugi-mugi estu jenengan kabeh niki dados lare-lare sing ilmiah amalia semboten kalah pentingi di situasi hari ini jenengan muga-muga dadi bocah sing adib terus saestu ora nek gunane awakmu ngaji tapi kok gak dadi bocah sing nun sewu duwe tata krama sing apik kun rajulan rijuhu fis wa hamatu himmatihi fis suraya awakmu kudu tetep duwe unggah-ungguh iki dawuh Sayyidina Ali kun rajulan rajuluhu fis wa hamatu himmatihi fis suraya awakmu kudu tetep dadi bocah sing andap asor tawadhu tapi cita-cita membumbung tinggi di atas bintang suraya. Kula mboten perlu matur kathah teng ngarsan panjenengan niki nggih pun waktu kataan piye wong. Kula bari ngaji napa sak mantune Ki Marzuki kan asline kan klintu kan kedai kula riyen wae. Kedai kula riyen tapi delalah kula terlambat. Nggih kanten niku alasane kula lebih sadar. Aku iki nyapa ya kok lek melek suwi. Lek melek sadare kok suwi. Mergo lek mlebu warung gak patek mikir pitike beleane kaya apa mul. Nggih. Mergo kula nate ngaji hikam ning ngoten niku. Terus itu kula nate ngaji hikam ngoten niku. Pancen afate salah sijine ngoten niku cara Sahal Atastari. Afate wong lek gak patek ngati-ngati kambe apa sing mlebu nang wetenge. Iku angel sadare nalika tangi turu. Mangane nuwun sewu. Kok awakmu digugah rada angel. Nuwun sewu. Berarti kowe rada seneng goso pandul. Mbon kula kita cekap niku. Lho tenan hati-hati cara Islam Taufik mustahilul ghasbi fa huwa kafirun. Aja ngawur kowe. Santri nggo sopan aku dadi bupati ya ngeri. Lelek jadi santri ya penak semok gasap iku paling apa? Paling pol apa ngene? Sandal. Lelek sowe dadi bupati semok gasap jembatan ngawur Wah, wis ngaji ngene sewu. Lha terus estu wis ngaji sing tenan. Ngaji yo sing tenan. Wis to. Pokoke awakmu ngaji, aji. Awakmu ngaji penak-penak. Wis ora usah mikir apa-apa sih. Wis ora usah mikir usuk dadi apa. Wis to. Paling gak minim wakil bupati. Minimal kuwi. Pun akhiran alafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.